Nadyan wujudé wong manuk. Deklamasi lho. Lah ya dayan manuk, Bu. Delok-delok manuke no. Oh, manuke gede apa cilik? Lah ning nggon pecel lele ora seono lele, seono ayam. Nyono burung dara barang kae lah. Aku milih bebek kok segede. Mengarah ning kuwi lho. Enggak. Meneh sendok. Yo, dioper ning ngene Banowati kuwi. Halus manis tormras hati. Aku mana? Lah yo pindho-pindho ta ya. Apa sih kuatno? Tepuk tangan kok lali ya. Apa nonton seneng itu? Nek jarene apalah arti tepuk tangan tanpa sampah. Kuwi jarene omongin kok. Ya. Seneng bong percepat dino. Iki kuwi Bapak. Juragan ayam. Niku menggo aja to, Pak. Ora macam-macam ning kakangku iki mau. Oh, niki Kang Mas. Nggih, mau sing wis maringi masinggung gitu. Oh, nggih. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Pak Le, nak kae njaluk Om. Oh, makasih ya, Om. Malah banci. Lu nek dikasih ya terus terima kasih. Mbak Ayu ki wis tau sowan rono. Nggih, Nggih, alhamdulillah. Yen anu ten hotel ya. Oh, nek hotel karo awal tak sing karo bojoku, aku kelawan biyen. Lah pripun jenengan? Awak aku sing ngejak malah kono ning hotel aku malah ndelok nang. Aku yo mung arep merajaki bojoku. Goleki Ya iki lho larase gede lho iki. ya dibenerke. Nando nendo. Benerke mak aku tukang benerke. Goleki si bodang jenar. Ibu bunga hatiku. Tidak Bu. Nyanding pisau dati Ayo, yuk pras juga nggon kecul manut karo sing ngundang Mas Antri ya. Ya apa?